Pipis plus kentut plus mendesah 2000. Pergi. Awakmu ya cilik, terus cilik awak metengi kowe ya bisa walah bos anti air nggak bisa. Aku wis ganti iki istilahnya. Orang bahas sepadan awake dhewe ra mungkin dadi koyo ngene. Oh, apa ki aku suka yang seperti ini suka. Hai kadalars, saya Fajar Julianto. Iki temen banget aku ngupload nang channelku mergone channel utama ora iso diharapkan lagi bos. Aku ora mudeng karirku nang YouTube engko piye, soalnya wis terlalu jauh banget saka akarku. Aku ora perlu nyeritake meneh apa sing pernah tak alami nang YouTube. Nggih mben ki aku ngopo wae ya. Engko mungkin aku ngupload seminggu pisan ya, kadang nang channel iki, kadang nang channel utama. Yo piye ya maksudnya ki aku ngupload nang YouTube nang channel utama terutama kuwi kaya gor nampil tok wae, ngerti gak sih maksudnya? Ya maksudnya aku ngupload nang YouTube terutama nang channel utama kuwi ya gor kaya absen tok no lho, absen hadir ka lho bos. Menandakan yen akun utamaku ya gor kaya enak aktivitas lah, enak uploadan ngono kuwi. Yo padahal nang channel utamaku ya blas renek duite. Turun nang kene kok ya renek duite channel second channel iki. Piye yo? Soalnya algoritma YouTube kuwi wis ora iso membantuku blas ngono lho. Mungkin mergone aku nggak mben kuwi berbeda dari yang sekarang, nggak mben aku nggak musik terus sekarang nggak reaction terus mulane dianjelokkan. Ya wes lah, selamat datang di second channelku iki. Aku kok bakal ganti jeneng second channel iki mbuh apa ora mudeng kok tak pikir kowe lah. Ya wes, rasa kakean cangkem padha biasane aku ngajak jenengan dinggo nontoni orang-orang yang ada di internet. Ya wes, jangan lupa subscribe, loncengnya diaktifkan. Langsung aja kita masuk ke kontennya motherfucker. FB itu udah jadi bagian dari hidup aku. Emoticon. Aku kalau seneng buka FB, sedih buka FB, bete buka FB, marah buka FB, stres buka FB, sibuk buka FB. Aku kudu ngrespon apa sumpah. Kok ngene iki apa enggak ya FYP to cah? Sik bos iki aku arep takon karo kowe iki jenenge iki bocah umur piro sing gawe tulisan koyo ngene iki. Turno iki dhek sambut terus apa? Ya wis sak karepe dhewe lah, ya sak bagiane dhewe lah ya, ngapain aku apa ya mempermasalahkan koyo ngene iki. Aku ora arep nglarang lah, ngapain juga aku ikut campur koyo ngene iki, ganti kandhane karo Pak Mboke lah ya. Ya wis lah, yo next yo, ora penting. Tarif toilet 1, pipis plus kentut plus mendesah 2000. Oh pergi. BAB plus menghayal 3000, mandi plus nyabun 5000, ganti baju plus ganti perasaan 5000. Oh betul, saya bos iki aku sisan meh arep takon kowe iki nomor siji iki. Pipis plus kentut plus mendesah. Apa iso dibarengi langsung ngono? Momentumnya piye carane? Apa iso dibarengke cah? Iki yo kita bahas satu-satu yo. BAB plus menghayal iso lah, yang pomone BAB karo menghayal iso. Oke. Mandi plus nyabun yo sih mandi karo nyabun. Yo kuwi, pokoknya yo kuwi. Terus ganti baju plus ganti perasaan. Ngapain tuh aku mau coba iki? Seminggu yang lalu Sender baru aja kehilangan anak cowok Sender yang ketiga, dan semalam suami Sender ngaku kalau dia udah selingkuh selama kurang lebih 2 tahun. Dia minta maaf karena perselingkuhannya itu menghasilkan anak, dan selingkuhannya kabur nggak mau rawat pas tahu anaknya DS. DS ki apa? Lanjut cek, suami minta Sender buat nerima dan rawat anak selingkuhannya yang DS itu. Katanya buat ngobatin kehilangan anak ketiga yang kemarin meninggal. Jujur Sender bingung harus gimana dan cerita ke siapa. Aku yo bingung ki Pak. Iki aku takon ro kowe wae cah. Iki menurutmu piye cah? Kudu piye iki? Wanita ini ingin bayar pajak kendaraan motor atas nama bapaknya. Petugas bilang yang punya STNK harus datang padahal bapaknya sudah meninggal. Kok saya iki kudu piye iki cah? Ya ora mungkin diceluk to bapak, ya mustahil banget lah. Turno iki solusine piye cah? Aku takon ro kowe cah. Tolong jawab yo cah yo. Iki piye iki? Apa iki? Niatmu apik tapi mikmu cilik, awakmu ya cilik, terus cilik oh ngetengi kowe ya iso walah bos ki adik iso apa ki cah iki? Fah jenenge bosane loro ya.
Iki yen iso kowe aja langsung ngulti ngono iso ora dhewe. Udin Petot, udara dingin pengen mencintaimu dengan ngotot. Alasan aku menjauhimu, bapakmu apa? Pengajian ngono. Oke. Bapakku lah. Di meneh. Curiga ada maling di sekolah, warga tidak telepon polisi tapi telepon damkar. Saat itu juga anggota damkar sigap dan langsung menuju ke TKP. Masuk respect pak. Petugas pemadam kebakaran damkar Kota Waringin Barat menjadi viral di media sosial usai berhasil menggagalkan aksi pencurian di sekolahan. Oke, biasanya pemadam kebakaran Kota Waringin Barat itu mendapatkan laporan warga karena masalah ular masuk rumah, sarang tawon, pohon tumbang, dan peristiwa darurat lain. Respect bos, respect. Pokoknya respect karo kowe pak. Wes menurut tak wes rasa ngomong ke hal yang lain, rasa ngomong ke institusi yang lain. Respect aku karo Pak Damkar iki. Di mata orang normal, wah iki polisi terus enek pengendara sing ora nggo helm. Di mata polisi. No comment. Udah 2 tahun mama nggak bisa bangun dari tempat tidur karena tumor otak dan bapak juga sakit jantung sama paru-paru. Cuma aku yang bisa rawat mereka. Tapi kadang ucapan ortu aku teh suka bikin sakit hati. Labi bos. Kadang mah suka pada marah padahal aku nggak bikin salah. Aku juga tahu mereka kayak gitu teh karena lagi sakit tapi ya tetep weh suka ngerasa nyelekit hati. Oke. Makanya aku teh jadi suka babarian cerik dan marah yo, maksudnya nangis ngono lah yo. Terus mungkin kalian mungkin kalian punya saran supaya aku bisa kontrol emosi dengan lebih baik. Sabar ya, mungkin kuwi jawabane lah apa. Udah enak kerja gaji 4 juta per bulan malah milih 400 per hari. 400.000 lah maksudnya. Ya malah mending 400.000 per hari lah. 400 kali 30 40 juta. Nani? Iki apa iki? 400 kali 30 sama dengan 1.200.000. Nani? Ya 12 juta lah. Ki dipastikan nanggon kalkulator yuk, kita buka kalkulator sih bos. A few moments later. Ini kan hitungannya 400.000 ngono toh, 400.000 dikali 30 hari ngono ceritane. Oke, yo. Sama dengan 12 juta engko. Klik. Loh, ya toh 12 juta toh. Piye to iki mau sing hitung-hitunganmu piye to iki? Wis kowe ora perlu buka kalkulator, wis tak pastikan mau 12 juta ya iki mau lho iki sing dipermasalahke iki sing akune jenenge ayam karo Raka iki lho, Bos. Raka apa sapa? Lah bolah ra urusan. Iki kandhanono wong iki. Tips curhat dikit, gue udah pacaran setahunan, kenalnya dari dating app, everything's good and doi selalu bucin banget. Oke. Tapi baru-baru ini gue tahu doi pernah chat-chat cewek di anon dan sering bohong sama gue. Oke. Lebaikah kalau gue sakit hati? Gue takut aja karena awalnya kita juga stranger yang kenalan online. Wah iki sing tahu virtualan pacaran sopo ki cah, monggo cah, waktu dan tempat dipersilahkan ki sing sering apa pacaran virtual lho bos. Tapi menurutku yang wis kegawa ati yo rasane yo rodok loro kae, tapi yo blas ra tau ketemune lewat online kae. Piye cah sing tahu cah sing tahu pacaran online cah? Piye menurutmu piye cah iki cah? Rek wingi kan tas meturo bocah BMBL tik opo iki. Areke ngaku single, ya rada flirting ngono lah dan sok-sokan celingi areknya. Rada menggoda, sok-sokan tergantung. Opo istilah lanjut sih. Lah kok saiki ndeloke gene areke akeh rek. Gondeng berarti aku selingkuhane areke ya. Cah lanang kok setego iku ya ning calone gondeng. Aku malas nanggepi iki ya. Aku F24 deket sama M29 jalan 2 bulan. Oke. Akhir-akhir ini dia slow respon. Jam 9 malam wes gak bales chat. Weekend bahkan jarang bales chat. Topik mati di aku. Kalau dia end-chat dan gak tak chat lagi, marah katanya aku wes males chat. Tiap
apa tiap bahas masalah komunikasi malah nyalimur iki sik maca angel baca tak usahain aku nggak marah, aku cek perhatian, aku bangun topik, aku make sure keadaan dia, aku nggak drama pengen ketemu atau kudu chat terus-terusan. Oke, salahku apa dan kudu apa sih rek? Salahmu infomone kowe nulis sesuatu basa Jawa wae, Indonesia wae, Inggris wae, ngono kuwi aja mbok campur-campur. Ketoke kuwi salahmu bos, dari ditinggali kakean sambat kaya renek wong liya wae to bos. Ketoke ya karepmu lah, kowe arep ninggalke apa ora ya kuwi urusanku. Ya wis langsung next wae cah, ngapain aku maca angel biar lu cah maca. Om, gue bingung, cowok gue sering ngilang tiba-tiba, jarang ngabarin, padahal dia online tapi chat gue nggak dibalas, baru balas kadang beberapa menit kemudian. Salah nggak sih om kalau gue ngerasa jadi nggak penting buat dia, tapi kenapa di sini malah jadi dia yang ngerasa kalau dia nggak penting buat gue ya? Oh sih, ya Allah bocah, you have a life. Dia pun oke. Hidup kalian gak melulu selalu tentang pasangan. Kalian tuh masih muda, berteman, bercengkrama dengan keluarga, jalani hobi, gapai mimpi. Cuma perkara balas chat lama aja kok ribut. Dewasa, at least belajarlah bersikap sedikit lebih dewasa. Wes ya wis dijelas karo Ome ya. Ora perlu tak panjang lebar ke meneh lah, kowe mudeng dhewe lah iki intine apa. Ya wis yo next yo. Aku ora ngetok postingan sing gayeng ngono to cah. Nyesel banget ambil jurusan pendidikan, menyesal jadi warga negara Indonesia. Sedih banget rasanya sekarang gaji guru kecil, lulus S1 4 tahun masih harus PPG, Prajab. Oke, 1 tahun. Lanjut ya. Habis itu nasib lulusannya masih nggak jelas, gaji guru masih kecil yang diumumin presiden yang kemarin. Terkait kenaikan gaji guru melalui sertifikasi itu nggak seberapa dan udah ada sejak zaman SBY aslinya. Itu pun tunjangan sertifikasi cair 3 bulan sekali. Sementara lihat temen yang lulusan teknik yang udah kerja di Pertamina, gaji udah nyampel 10 juta. Oke. Terus kenapa aku harus terlahir di negara ini yang tidak menghargai guru? Timpang banget antara gaji guru sama gaji anak teknik. Iki sini bukan rahasia umum lagi bos. Ini bos disclaimer saya, aku tuh uang sing berpendidikan dan aku ya mungkin ora iso ngai solusi juga. Turno piye ya info kaya ngene iki jine wis enek wis katbian banget bos. Jadi guru apa gaji guru maksudnya kuwi ya ora perlu tak omongke lah. Lah piye bos? Padahal kan guru kuwi penting banget dan kuwi pilar utama ya mungkin menurutku ya, soalnya ya tanpa pendidikan masyarakat iso apa. Dadi guru kuwi ora gampang lho cah, duwe tanggung jawab ngajari bocah-bocah, mbok kuwi kelakuane, mbok kuwi masalah apa akademisnya dan lain sebagainya seperti itu, masih banyak lagi yang perlu dipertimbangkan. Turna masalahnya kan wis banget ki mau ya ngomongin sejak zaman SBY aslinya ngono to, dan untuk sekarang ya masih abu-abu kan lho bos. Piye bos ya. Ya kita berharap sajalah secepatnya semoga guru-guru yang ada di Indonesia ini semuanya tanpa kecuali mendapatkan kelayakan ngono wae lah ya. Amin ya rabbal alamin. Nah terus menurutmu piye cah? Mungkin kowe sing mudeng masalah koyo ngene iso tulis komentarmu nanggon kolom komentar iki, gen iso dibahas karo sing liyane, gen iso diwaca karo sing liyane ya cah ya. Ya wes tak tunggu komentar-komentarmu. Oke, yo next yo. Pasukan paling barbar dan nggak boleh disenggol. Oke, kita baca dari bawah bos. Fans Messi, oke. Fans Dodo, oke. Fans Towel, oke. Fans Abah, oke. Menehi aku kat mau ngomong oke ya. Fans Freya, terus fans Fuji, waduh iki. Fans K-pop, oke. Fans STY. Aku ora perlu komen apa-apa ya cah, ya wedi aku cah. Sik bos. Piye iki? Iki enek sing luwih unggul saka STY apa ora cah? Ono apa ora ya ketoke ya ora mudeng sih. Ya tulis nang komentar lah gen iso diwacani karo cah-cah ya. Ya wis tanteni komentarmu. Dicari suami yang pendiam, oke. 1 pergi kerja diam-diam, 2 makan diam-diam, 3 mandi diam-diam, 4 ngasih duit diam-diam, 5 semuanya harus diam-diam. Lah kok kowe nyetir ki piye? Apa ya nek sing gelem karo cewek sing koyo ngene iki, Cah? Cewek sad boy, apa toh? Nggak tahu arti sad boy ya, Dek. Boy kan laki-laki, cewek sad boy. Gimana ceritanya dah? Sad boy sama dengan pendiam kocak.
No comment weh. Aku ora perlu ngei paham ya cah yo. Kan kowe wae sing ngei paham cah. Laki-laki usia 27 tahun tewas dianiaya cowoknya gara-gara ketahuan selingkuh sama cowok lain. Balik. Laki-laki usia 27 tahun tewas dianiaya cowoknya gara-gara ketahuan selingkuh sama cowok lain. Skip wes. Apaan tuh? Katanya tahan air dipakai wudhu sekali hilang gitu. Apa jamnya mat? Oh iya, paham. Selamat pagi kak. Untuk jam tangan soulmate itu anti air ya kak. Sebelumnya sudah dijelaskan di deskripsi kak. Anti air gitu kok. Yuk saya selanjutnya. Terus itu kenapa gitu? Semalam baru datang dipakai baru hari ini dibawa wudhu mati. Maaf kak, jam soulmate anti air ya kak. Jadi nggak bisa kena air kak. Anti air nggak bisa kena air. Apa wis ganti ki istilahnya? Sak ngertiku anti air itu kalau kena air itu tidak masalah, tapi iki kok anti air ya kak, jadi nggak bisa kena air. Apa wis berubah atau istilahnya kok aku ora paham to. Bola ketinggalan zaman aku mbok iki istilah baru opo ora peduli aku ora urusan. Tertipu 900 juta demi jadi polisi, oke. Terus demi anak jadi polisi sawah senilai 900 juta dijual. 900 juta diberikan kepada pria yang mengaku anggota polisi, oke. Masuk menjadi anggota polisi tidak dipungut biaya. No comment ini bos. Aku mudeng dan mungkin kebanyakan orang mudeng yang jadi polisi kuwi orang bayar, tapi kan bukan rahasia umum lagi toh. Ngertilah gue. Oknum-oknum sing koyo ngene iki jenenge meresahkan tenan lho cah. Lah piye bos engko malah jadi polisi sing oknum lho ya. Polisi sing ya ngerti dhewe aku ora perlu jelaske lah ya. Ya kan mesake ngono lho iki anek kasus bapak-bapak wis menjual sawahnya 900 juta lho bos. Ora dadi lho anake. Waduh piye iki dilema iki ngene iki cah. Purno ya akeh cerita sing polisi nakal-nakal ngono lah, dan iki salah satu contoh kasus ya cah ya. Ya piye cah ya, moga aja polisi-polisi nakal di Indonesia ini oknum ya oknum. Enggak ada lah, amin ya rabbal alamin. Iso ora ya? Apa Laura? Oh, nggak mau asing ngki apa toh? Please hop, aku kesel golek sing sepadan. Wah apa meneh iki cah, ora enek sing sepadan karo aku kecuali kowe. Aku sayang karo kowe wis nggawa aku saat iki, mosok arep bubar ngono wae. Gak opo sih? Nek kowe kesel Reno, neng aku ora bakal leren nunggu kowe. Intine aku geleme mung kowe. Saiki ora masalah sepadan oke. Tapi masalah nyaman sayang kabeh enek ing ngurku neng kowe. Aku mah asing ngene. Anggere awakmu ora bahas sepadan awake dhewe ra mungkin dadi koyo ngene. Apa ki aku suka yang seperti ini, suka. Ora urusan ki masalah apa, pokoke aku suka karo sing koyo ngene iki mbur nang opo ya. Ya pokoke piye ya? Golek sing koyo ngene iki settingan sing koyo ngene iki suka pokoke. Jadi adik aku baru pulang remet ujiannya hari ini. Dia kelas 3 SD. Terus pas pulang dia cerita ada aku, ayah dan bunda. Oke. Tadi di kelas temen aku ada yang salah 1, ada juga yang salah 2, dan aku salah 3. Jadinya 1, 2, 3. Terus habis itu dia ketawa. Apa toh? Selanjutnya aku tahu maksudnya lucu-lucuan aja karena di kelas ada yang jumlah salahnya berurutan. Oke. Respon ayah bunda malah kok salah 3 bangga, yang lain aja salah 1. Bunda kan dah bilang baca soal baik-baik, orang mah bener semua, ini malah salah 3. Orang lain bisa salah 1, kamu ya maksimal juga salah 1 harusnya, kalau perlu bener semua dan lain. Malah aku yang masak karo adik iki. Aku yang denger itu langsung bilang nggak apa-apa dek, lumayan masih dapat nilai 9. Terus aku lihat muka dia yang awalnya ceria karena ngerasa hal itu lucu malah jadi murung, dan ya udah cuma bisa diam doang. Makanya langsung aku alihin, besok masih ada remet kan, ya udah nanti belajar lagi ya.
Oke. Iki perlu dibahas ora iki. Ini bos, bukannya aku sok baik atau pinter parenting ngono kuwi, ketok aku ya jauh dari itu. Jadi aku yakin Pak Mbok ini iki berharap lebih karo anak iki ben nilaine gede ngono kuwi lah ya. Model-modelane koyo ngene iki lho, orang tua sing koyo ngene iki lho, Bro. Ya aku ngerti harapan orang tua itu setinggi langit, tapi yen pomone ora sanggup ya apa iso dipaksake ngono lho. Dipaksakan maksudnya, ngerti lah kowe. Masalah koyo ngene iki jenenge wis akeh wong sing do ngomong yang pemone ngurus anak itu harus seperti ini seperti itu kayak ngono kuwi lah, dan ora perlu juga membanding-bandingkan anak-anak kita ke orang lain seperti itu, soalnya ya rasanya ya rapi nak kayak aku ya tau ngrasake kuwi, soalnya ya aku respect karo mas atau mbak iki ya kakake lah, maksudnya iso nggawa adike mengalihkan perhatiannya ben ora kegawa nang ati ngono kuwi lah ya, soalnya yang pemone kegawa nang ati ya mestine kepikiran kayak anak seperti itu, kepikiran yang pemone kayak ngono kuwi mestine ya rapi nak kayak mesti merengut ka lho, mesti ya pada intinya kita harus menjaga lisan ya. Alah sok suci tenan ki aku, padahal ra patut biati ngomong kayak ngene iki. Oke, sementara aku isih ya cah ya, semono sik wae rasa oke-oke, iki gor nyoba tok, kok dadine piye aku ya ora mudeng. Maksudnya nyoba ya gor kaya mau sing tak omongke nang awal mau, gor absen sik kaya piye dadine ngono lho. Ngerti? Apa sih? Booking kok enek sing komen apa ora, enek sing nonton apa ora, iki pertanyaannya kudu ngono kuwi, Bos. Terlalu banyak aku nggawe video-video nang YouTube ngasih konten reaction cooking, enek 200-an punjul episode, terus tak coba pertama kali aku ngupload nang goncakan channel iki. Mbuh kingko dadi niki. Ya wis minggu pisan ya cahya ketemu nang goncakan channel meneh, oke? Ya wis pokoknya jangan lupa share, like, comment dan subscribe, dan saya berharap jenengan terhibur dengan konten yang saya bawakan ini. Jangan lupa hashtag detik terakhir buat jenengan yang sudah nonton video sama menitin atau detik ini. Loncengnya diaktifkan, sawernya info meneh gelem nyawer, dan tunggunan apa wae sing arep tak gawe tinggo kowe 1 2 3.